Kiai ya wamong marang Kiai Badranaya bakal tumuwing kautaman kang sayekti merga Kiai nggone nindakake marang dharmamu linambaran tulus ikhlas lair kelawan batin ora kegubel marang pakarti apa wae Kiai ya wamong imane rasaning atining Puntadewa ya Darmaputra durung bisa ngrasakake tentreming urip nadyan kinemul bondo donya panguwasa nanging uripku durung paja-paja uripku durung bisa ngrasake katentreman aku kudu kepiye Kiai nyuwun pangapunten Den naminipun tiyang gesang kala wau yen kepengin ngrasake katentreman niku wonten 5 perkara darmane siji winastan waspada bakal nyata ingkang angka kalih titi patrape bakal wicaksana wening ciptane niku bakal waskita lereming karep bakal ayem lereping pepinginan niku bakal tentrem wong yen sik ngoyak marang bondo donya kaluhuran derajat kalawan pangkat niku sayektine dereng ngrasake tentrem ingkang sayekti kamangka paduka kinarya dadi pengayom tumraping negara niki mangtulat lekase Kiai Semar kaya dening kula ngen kula matrapaken inggih menika darmaning pamong siji mituhu marang parentahe sing padha dimong harka kula niki dadi pamong ning nyatane kula mung manut marang parentahe sing padha kula mong ingkang angka kalih tumindak lan pakartine kudu bener kelawan becik dadi conto tumraping bebrayan agung ingkang angka 3 tulus lahir kelawan batin ngreksa lan ngayomi sagunging para kawula dasih ingkang angka 5 tanggap ing sasmita lan pasemon ing kahanan dadi Semar kaya kula niki najan to kula mboten patek digatekke karo negara merga kula niki mapane wonten Karang Pradesan ning ati kula tulus kelawan ikhlas yen ana wong slametan sik dhewe ya Kiai Semar sing diceluk yen ana inggih menika wau pidakan ya Kiai Semar sing diceluk sik dhewe kaya ngoten niku kula mboten ngarep-ngarep wujuding pangaji-aji sangka pamarentah kula ora njaluk diakoni. Ngaten tekating Semar wirawiri nggawa raga weruh marang dunung dedununging urip. Kula niki ngerti kareping urip ora mung nuruti marang butuhing urip. Niku tekating Semar. Ingkang pungkasan inggih menika wau paring lipur lan gawe pemarem. Dadi tekad kula kaya ngeten iki kula mboten kepengin golek uwah. Kula mboten kepengin dipun subya-subya. Napa gunane? Ning anggen kula kaya ngoten iki mung ngreksa marang kaluhuraning kabudayan. Duka sithik, duka akeh. Wujuding kabudayan kala wau hambabar mring kaendahan sateman tiyang kala wau saged mbentenaken pundi ingkang leres pundi ingkang awon kanthi pancatan menika satemah kandel anggenipun nindakaken panembah mring ngarsane Gusti sing gawe urip nuwun sewu cara-caraning Semar nentremake rasa inggih menika nindakaken